Konjo atur kalonun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroso sewilasaning Gusti Kang Murbeng dumadi. Mugi kasarung jiwangga kita wareden kang sami. Konjo pandhanipun para sepuh sepuh, para alim ulama, para kiai ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi. Para sarjana sujana pangbatin praja ingkang tansah tinulating sudarsana, utaminipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Sukono ingkang kinurmatan. Mboten kathah lumpen ugi sedaya para tamu undangan ingkang nenggih sagung bagya mulya mawantu-wantu nenggih kunjuk panjenengan sedaya ingkang sami rawuh kala dherekaken langkung rumiyin raos muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan kasarasan kabagyan. Jangkepipun selawat serta salam kita tujuaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados pikantos syafaatipun ngantos yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Nun inggih kepareng unjuk atur tetelo nenggih panjenenganipun Bapak Sutrimo ugi Bapak Sumardi Ibu Siti Fatimah ingkang hamengku gati nggenya tinarabuka hambuga Atmaja Putri Kinasih Dyayu Eka Setyawati ingkang mangke kawengku panjenenganipun Raka Mas Bagus Safe Mas Bagus Ardik Iskandar Atmaja putra panjenenganipun Bapak Sulyanto saged ugi Ibu Karti. Nenggih kunjuk panjenenganipun para bapak saha ibu satu kinurmatan raos bombong penggalipun ingkang hamungkati minarcaya sampur kapercayan dhateng kadang-kadang campur sari pamungkas ingkang nenggih kolaborasi kalian TR Campur Sari Tunas Rahtawu Sinengkuyung Gumilang Entertainment visual ingkang sampun kasusring Balkono Sandino Swantara ugi nenggih lumantar pamyawara audio SAC ingkang nenggih anjangkepi dalu punika wonten dalemipun ingkang hamungkati. Monjo atur pambagya tinarabuka sareng-sareng nenggih Campur Sari nderek jinurung atur panglipur dhateng panjenengan sedaya. Amiwiti Campur Sari pamungkas ingkang sampun nenggih kolaborasi kalian TR Campur Sari Tunas Rahtawu nenggih kang sinung amiwiti widodari kang sampun samapting gati sawi going diri Diahayu Mia pamungkas kula dherekaken jumeneng sawetawis nenggih jengkar saking palenggahan merapat siji mboko siji yo monggo. Sampun jangkep anggenipun nenggih pamungkas TR Campur Sari dumugi wonten dalemipun kang mengkati Bapak Sumardi nenggih jangkepipun mijil saking Kutha Pati widodari kang sampun sumadya Diahayu Tamia pamungkas. Kurang ketone loro jeglek. Nenggih alon-alon waton kelakon ingkang baku menika nenggih rampungipun boten mawi jam utawi waktu mangke sing penting santai solar ingkang baku jangkep ingkang sampun tata sumadya Diayu Maya pamungkas. Mboten namung ingkang ngagem kebaya menika ugi wonten widodari pepethingan mijil saking para tamu. Monggo aku rung ngerti kaget aku. Aturan jumeneng Mbak Yu mangke saged nggih pitepangan.
mangapun saderengipun campur sari rancak atur panglipur dhateng panjenengan awit saking nenggih sampun jangkep sesaji ingkang wonten wingking menika nembe kadupani utawi nenggih manengku puja brata dhateng Gusti Kang Murbeng dumadi. Boten kata lumpen konjo atur panjenengan saya nyuwun berkah pangestu panjenengan kang sami rawuh. Sumangga kita wiwiti kanthi waosan surat Al-Fatihah mugi handayani dhateng nenggih Sramadja pinanganten ugi tela panjenenganipun ingkang menggugati. Biniati liridho ilahi ta'ala wa ridho syafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Matur gunging panuwun kunjuk panjenenganipun para Bapak Tuwin Ibu ingkang sinung kabagyan ing dalu punika. Amiwiti kandha tinarabuka atur panglipur campur sari pamungkas TR campur sari tunas ora tau.
matur panglipur dhateng konjuk sedaya para tamu undangan nggih.